Tiwul Mas Wonogiri. Oke, bolo. Iki saiki te lapo? Nyoplok kubet Yo nyoplok kerupuk di polai kate gawe. gawe main. Iki terusan bola iki mulai tanggal Mulai- 30 iki. Mulai tanggal 4, Papat lu 30 iki ngarep iki. 30 tanggal 4 karo tanggal 7. Saksikan ae. Kok mek iki tok yo? Kan sing kae mek iki tok ngenane. Salonge wis dipreteli pisan. Awete preteli sing dhisik iki. Sing ketok welek rusuh. Oh iya, Engko tok welek rusuh ya. iki mari iki ana sing anyar maneh apa iki? Ana sing anyar neh iki. Konsepe apa ya Iya. opone? Konsepe bolo, konsepe anyar maneh. Iki tim preteli sing dhisik sing welek sik Sing rusuh-rusuh sing rusuh-rusuh ngene dijarno ya. iya, si rusuh iki dicarno cek neyeng. Iki apa iki Mas Dan jenenge? Iki kebo apa iki jenenge? Lawasan iki rek kubute rek. Lho, sampai ngene iki lho, Iki apa iki? kerupute. Iki anu iki. Apa jenenge? Kerupute kenaan rontokane anu, Lulang iki. ya rontokane rulang. Lho, iki wis Bakal- retak-retak itu. Iki jenenge apa iki? Lali aku. Kebo apa iki? Suwe gak ngonten ngene iki ngene. Iya. Saiki tim reteli apa? Kerubut. Keruput. Iki Nah, model lawasan guys lho. model lawasan Talian sih an. talian. Liyane kan masuk di dalam ah. Masuk di dalam apa nih anjay? Loh, di jero ngene anu. Hmm. Kang kah opo kae? Waduh iki Ya iki penampakannya kebo guteh. tok Iki kebo maeso guteh. Iya, Gak roh jenenge aku. sampai lali. Sampai lali saking suwene to ya. Ya rek kon suwe gak ro ngonten mbek aku Hamdan iki. Suwe gak ngonten karo pedengek iki anjay. Iki engko lak sepilo ya iki lho kebo. Lon sampai koyo ngono ku. Nyacak dikeder Mas. Waduh jemek iku Mas yo. Loh. Bosok iki jero ni. Bosok lho. Ono sete bolo. Ya ya apa? Mambu ledok bolo. Mambu ledok ah. Mambu ledok. Jenenge kebo apa? Kebo putih. Kebo putih. Oke saiki disepil kebo putih. Nah, kebune ya ngene iki bolo lho iki. Duh, iki ben yo ket launching iku. Gak dipasangi tali, Iya. dadak iki. Langsung ya, Langsung. langsung. Aduh, bukrek bolo. Lho iki enggak muklek iki jane ngene kayune. Kan bolong ah. Biyen iki tak gak dengklek iki biyen, gak tak dadekno mari ngono ono dhuwit gawe tuku. Lho iki ngene bolo lho. Iki sing biasa digawe abangan nih bolo. Iya iki Pas ketan abangan. mlebu yo. Iki wis kate ono gandengnya pisan. Lindu sudah baik-baik saja pisan. Iki lho. Waduh, ya lumayan sih iki. Iki senengane Pak Is. Senengane sapa? Pak Is, Pak Is Maiso Junggo. Maiso Junggo. Lembu Oh. Junggo. Lembu Junggo. Kok mak iso Junggo sih? Iya. Loh. Lali aku. Loh. Keliru bolo sepurane. Oke, bolo iki keadaane ngene iki lho. Iki lho, ngletrek Saiki sik iku. Iku denggerno sik bolo. di kedar iki. Waduh, Bosok iku bolo. Oke, bolo saiki tak pretelane dikit. yuk lanjut saiki. Eh. Aduh, jancuk buklek, Pak. Wis saiki wayahe Meletrek iki gak nemen sih. Ya mbul. temen yo. Sing wingi anu ana sing sadar rek ya. Iki meletrek ya sing kaine suwek. Suwe ah. Suwek iko. Oh. Saiki tak pretelane tuh iku tuh. Tak pretelane. Oke, bolo iki meletre di Mas Yuda ngene. Nyantol. Nyantol bolo. Jarene aku nge meletre wis nyantol jarene. Apane sih nyantol iku? Iku sungune lho. Sungune nyantol yo. Oke, bolo. Iya. Iki mari dibenakno biyen sungune si awet. Mek kupinge sing gak awet iki. Lho kupinge ilang bolo. Gak nyadar ngene iki bolo lho.
kupinge garek siji. Lho ngene Belah iki. tok iki. Ben main kupinge ilang ngene iki lah. Soro ta sing gaekno ngene iki. Tak iki kupinge dicokoti ta ya apa karo arek-arek iki. Lho, Polo. Ini iki apa iki, Polo? Pepsodent iki. Iki Pepsodent iki. iki Oh, iki iler arek-arek iki. hei. Ada. Iki sing suwek iki winane kok Oh, iya iki lho, suwek Polo. Kok iso ngene sih, Polo? Nyantol-nyantol bola iki. Suwek ndek apane? Mburine kena semburan nek gak salah. Tuh, kudu sing iki. Enggak, ora suwek lho. Wancane arek-arek lek gawe Yo. brutal lek. Aman. Kain ready sak glundung gawe jagani iki Polo koyo apa ae. Kok opo ae. Rusak yo gawe maneh Polo. Iki tak eksekusine sih. Iki militer sing lawas apa sing Sing anyar? lawas iki Polo. Wih, ganteng ini yo. Ganteng lah. Ganteng iki Alodi iki Polo. Sing Alodi iki bantenge duduk wong iki. Nyantoli. Nyantoli. Kok teko doan, "Wih, militer." Lek ndek limosin kan Udin. Lek ndek kene Daru karo militer. Meletrek. Sampai di mana-mana gawe meletrek. Iki gak tau absen iki polo. Iki gak tau absen iki Polo. Gak iso. Kerja keras iki Polo. Pekerja keras iki militer iki karo militer kuning karo Daru. Tapi top 5 iki mek tau cungu uklek ping pisan tok yo. Ping 2. Pemindo tok Iya, biyen tau tak gawe di Bamban. Tak gawe nyukit, kecantol, baru langsung pudul Polo. Tapi top 5 sih militer kuning sih. Iya sih, Gak nyantoli. gak nyantoli tapi nggak kepruk Polo. Glinding. Paling lek dikepruk ngono suarane mek prok ngono. Gak sakit Gak sakit. Polo. Kita sepilno militer ini. Ya apa di giveaway ae. Hah? Di giveaway. Iki di giveaway ya. Iki dempule watos rek. Sumpah watos iki. Lho. Dempule watos koyo dempule motor iki. Jati ayum kaosnya. Kaos ya, Mas. Iya, Mas, kaosnya Jati Harum, Mas. Jati ayum. Jati Ayum. Iki Jati Harum iki ya sing bisa manjaki iku barang. Sing manjaki iku akeh-akeh rek Jati Harum Polo. Panjak ngewes Alodi. Panjak ngewes Polo. Nek iki banteng militer iki Polo. Meletrek. Kebo militer kok. Kenapa? Lho, ganteng ora iki? Keren bos ngene lho. Hah? Keren iki. ya. Lho, keren. Lho, Iki tapi lek guys soalnya iki nyantoli lho lho iki Rancangan. iso ngene barang Bos lho. nang moto. Nang moto. Lho, Ayo apa. sandale aja salvo karo sandale Wih. Polo. Sandale iki hiu. Cek gak tiba Polo. Yo. Lek nyantol biasa apa? Ais. Wis saiki wayahe Mas Toto meradali. Paket. Wis saiki wayahe Mas Toto meradali apa? Kebo kuning Polo. Militer kuning. Militer kuning tapi melete mek ngene. Oke, iki sepil Mas Toto. Isin mati iki. Iya nih. Cek ketara ta lek apene sip iki. Wes. Oh, to. Enak wala. Lek Alodi tenan yo. Favorit ta. Wah iki ge rebutan iki. Iki bandenge gawe rebutan yo. Ge rebutan iki. Favorit Sumpah wis. Mas Toto lek Wis enteng. Iki sungun kuping yo jarang ilang iki. Lek kene iki ono rahasia Polo. Lek kene ono rahasia. Apa iki sini? Ya wis rahasia pokoknya. Tulisan ini Polo. Apakah menyimpan seseorang? Nah, Nama seseorang. nama seseorang ada di sini guys. Sing tahu-tahu aja ya. Cukup tahu yang sudah tahu. Yang belum tahu jangan sampai tahu. Bagi pau enak iki. Oh iki lagi gak patek rusuh.
Iya gak patek rusuh tapi diumbah bolo, ora kopros-kopros bolo. Kok diumbah. Ganti anyar. Oh, ganti anyar. Waduh, Main ganti anyar. Tapi fun fact ya Reo, kate main iku sing nyepakno banteng iki 16 kadang. Iya, kadang kena oplas, tapi gak apa-apa. Gak apa-apa. Ya di balik layar aja. Iki melitre kuning. Ayo spill, marono di spill jadi gawe Mas Tutu. Enak bola iki, sumpah. Iki banteng enak ya jariku Waduh. iki. Lho iki sampe cuwil ngene iki bolo. Lek kena wong. Iki lek ngeneki ndase wonge sok ngono. Carane iki. Ya iku lho. Ngono ku gak eling lek kecetit bolo. Waduh. Enak bola iki, gak ngene-ngene. Gak ngono-ngono ya. Oke. Gak nyantol-nyantol iki. Iki jan favorit tenan yo. Favorit, tapi iki lho. Pecah ping piro ayan. Iya, tapi kita kayak untu tapi sak mini lho untune. Untune kecil sekali. Melet. Soalnya Ngene iki bola wis. Soalnya apa? soalnya buklek ae terus. Empo iki untune ompong. Kok tuh ngaren kuat. Iki kuat. Kan Enak bola iki. dempule sing iku mang. Sing karo kuat itu Dempul rahasia. Iya, dempul rasi emang. Ambek kuping yo kok gak tahu Iya, ilang kuping iki. iki gak tau ilang iki sip. Awet. Kupinge yo. Lah kok maitre kuwi kupinge ilang siji. Ini budek tayo po yo. Jaga budek. Lho, iki kupinge lho lah ilang siji. Lho. Iku kupinge sik woto sik an. Iki ya sik woto. Lah iki kate botol yan. Ndaru. Heeh. Iku top 5 iku. Sip yoan. Sip ya. Iku ya favorite arek-arek. Kok sing garap hutan iku mek iko ya siji melitre. Maro melitre kuning. Wah iki andalan nih. Andalan ya. Andalan. Oh tapi iki capek bolo. Aman lah orang bekerja keras lagi. Aman. Aman. Tidak bekerja keras nemen lah. Gak bekerja keras. Monggo iki lulangi kebo. Lulangi kebo. Ayo Mas. Aduh. Selanjutnya tuh. Selanjutnya Daru iki bolo. Daru iki yo. Alodi. Oh, ngepreke iki lho. Ngepreke sing garai candu. Nyoba deh kene lho. Lek dek kono kok perasaan kok ngepreke Gak ngepreke podo lho. Lho. Jane favorit arek iki suarane deh. Wis sing bersuara iki. Suarane sok pak. Iki wis ganti kepala ping 2. Ping 1 sih. Iki sih awet sih aneh. Mek sungune iki ae retak. Mek gak ucul ngono. Letek lindu kan anu. Olah kali. Heeh. Iya, tapi anu bolok yo. Masa digawe koyo apa-apa, lek sungune puklek ora. Iya, Ndase sing ngajur yo. ndase sing ngajur polo. Iya ono. Suteng asli resinae. Iki syutinge sing murah gak koyo tek wong-wong. Tapi yo wandalan nih. Tapi yo Murah cuman mek piro yo? Dan iki tukune lek gak salah 2 juta lek irek. Lek gak 2,5 juta. sik gurung rame syuting yo iki. Yo wis ono lah di Batu. Di Batu kuwi akeh wisan. Di Batu kayak mulai biyen, Cak. Iya, Cak, jenenge mulai biyen, Cak. Mas yo ndek etan iki asline mulai biyen, tapi kan rame-rame ini kan sih rame-rame ini sih tas winginane. Iki waduh. Oh, iki patake gak ketok sangkingan wis. Oh, kok ngene bolo? Kayune dana si fresh sakmene. Ini kilo penampakan lho. Kan kupinge lho. Kupinge Lho kan opo jareku? lho wis. Kuping mesti hilang wis. Ki engko wayahe ngenakno ne. Ben kate anu menakno. No, syuting. Lho iki ngene iki bolo. Bapotek kaji
lek kumpulukan kaji lali. Iki Daru. Nampak kare iku. Menteng lagi nih, Bos. Hai. Siapa yang tujuh? Hah? Hamdan pas tanggal 30 enggak iki? Mo. Senep aku kok. Jananku iki, Bos. Anu kebo selingkuh. Kebo selingkuh. Kok iso? Winane kok dek pulungan ngambek Daru. Mantenan. Oh iya. Kebo iki dismir iki, Bolo. Iki wis kaya rambutku gini. Iya, semir. Yo. Yo iki golden Brown. iya, golden brown. Iki jenenge sapa iki? Jaya. Mahesa Jaya. Maisa Jaya. Heeh. Cokot. Cokot ijo. Protolono tuh. Wae Mas Tutu merotoli. Aku gak tahu nyoba sing abot-abot ngene rek. Loh, iku enteng iku, Bolo. Yo sing abot lah kemuning, kok kemuning. Anu Joko Budek. Iya, Joko Budek iku abot. Duh, sampai ono laba-labane bolo lho. Lah iya. Berbadang, Bolo. Wadah wis. Wis ngene iki lho. Daru Mletri Jaya. Kupinge gak ono iki. Lho, kupinge siji kano. Iki padahal banteng yo gak tahu gawe mek anu tok ya mantenan tok iki. Ngawutmu. G8 iki. Sopo? Ya lek sing Mahesa Dik, jero iku. Yo. Karo sing coklat cak reng iku. Abot soalnya. Iki sungune iki 2,5 kil. 1 kil mekan. Iya. 1 kil. 1 kil. Wis ah. Aduh, Ayo nyacak. Lah iki sak lompongan rek. Tuh. Yes, ngono ku penampakan. Ih, apa rek? angkat lagi. Ih. Abot lagi. Apa ta? Abot. Abot. Wis abot. Oke, abot. Aja wis. Oke. Jaya, penampakane Jaya. Saiki jajare polo. Mletri iki. Lah kamu milih sing ndi to? Iki. Hah? Jelas kuning. Oh, kuning. Enteng, penak. Enteng, penak, Penak wis. Bestseller. Bestseller mangapan. Rasa Sakti di. Timbang mangapan mending iki. Iya, Bestseller. bestseller iki. Lek ngeneki wong iso prak ngono suarane. Prug. Pruk. Jan Justice. Kupinge gak tau ilang wis. Justice pokoke rek. Iki bestseller iki kene kuning iki pokoke. Bestseller Oke, bolok wis ngono tok ya. ngono tok ae. Ngono tok. Emang nyipil duduk tok ini. Iya, pokok konten. Pokok konten. Iki mbek saking cene kate main tanggal 30 30 tanggal paling dekat 4 30. tanggal 7 tanggal 30 iku nek njabung rek iku ana panjake wis full Pekingan lah wae. kaya Kaya Samboyo. wah Samboyoan Enak iki. enak pokoke wis ya wis ditunggu ae tanggal piro tuh 30 4 tanggal 7. 7 Raja Sakti wis Oh iya, Justice 4 sampai 7 kan Vet sampai limosin. yo tanggal 4 iku fight karo Satrio Braga. Satrio Bragasura limosin original Josis kae. Justice gak Justice ya Josis ta bolo wae Oke. opo maneh. ngene tok ae bolo